tumpuk matumpo-tumpo yang ngene iki. Heeh. Wis diparingi sangu Pak Sumarno. Heeh. Isih iso tilik sedulur. Nggih. Pisan. Nggih. Wah, nek nuwun sewu yen seniman niku lho, len tanggapan ning ngene Bisan, desane Bisan utawa ngene pokoke wilayah Bisan utawa kampunge Bisan ngoten niku diparingi pinten mawon niku manut yen perlu malah emoh disangoni mergo abot dulure timbang duwite. Kuwi tak benerke. Ah, bener to? Sing salah kuwi sing ngubungi. Kok iso nyalahke sing ngubungi? Pertama kali iki wis telepon aku lho. Aku yo ora takon kuwi jenenge sapa, asmane sapa. Pak Gareng panjenengan ten Sinom Widodo pinten? Lah niku ngene besan kula ya, Pak. Bar bukan ngono ki ora dilanjut. Lah kok ngerti bocah. Lah berarti dalane kowe. Kok iso nyalahne aku? Lah mula regaku ora iso mudhun mergo liwat kowe. Kowe iki tak kandhani asline ngene, asline ya iki lek ngejak buka-bukaan ya. Apa, Mas? Pak Sumarno ngersake syukuran. Ya. Utusan karo Pak Kami tua mriki, Pak Nasuka. Telepon karo aku, Pak Dalang, kula pengen wayangan kalian jenengan kalian Niken Salindri. Niki perlu tambahan pelawak napa mboten? Wah perlu. Yen pelawak sinten Pak Dalang? Nganu, sing sae niku nggih Gareng Semarang. Dadi sing ngusulke niku kula. Loh, napa Pak Dalang kok sebab kok Gareng Semarang? Loh, Gareng Semarang niku sampun sepuh, mumpung jek urip nang tanggap. Ngomongane ra enak. Anu Pak Mano bicara golek dalam liya mawon. Niki boten dalam iki Pak Bluk. Sampe aja kleru, malah mau jagungan ning lantai 2 iki lho. Pak Marno iki paring dawuh malah karo Ibu Suyatmi. Mangke menawi sukses Pak Cahyo insyaallah tahun ngarep wayangan melih ning klasik tanpa dagelan. Kowe ra ngerti sejarah kok. Kok iso? Antarane Pak Marno karo aku ki ora iso dipisahke. Sebabe Mergo bapakku jenenge ya Sumarno. lek ngono aku karo Pak Marno ya ora iso dipisahke. Sebabe Aku Cahyoku tadi duwe operator jenenge Pak Marno. yo aduh. Nek kuwi muni apa ora gumantung Pak Marno. Oh iya ya, kowe pancen kae nek ngene lho Mas, ora ribut perkara prebiya. Nggih, terus. Nek sebab payu bareng derek syukur Pak Sumarno gawe syukuran. Nggih. Mumpung iki ditimbali ana ing tlatah Desa Rambut Slamet. Sinom Widodo Pak Gareng. Kowe ora tau ngerti anatomi. Sinom kuwi rambut sing halus tukule ning bathuk kuwi sinom. Oh. Widodo kuwi slamet. Heeh. Tegese piyayi kene do ndedonga sing rambuté tukul ning bathuk kaya sinome lagi rupi-rupi biasane cah nom-noman. Heeh. Didongake padha slamet bisa nerusake garis terah ing desa kene. Oh, ngono kuwi ada doanya. Sing angel iki kok kene lho dukuhe kok cengklik iki. Lah apa masalah kanggene jenengan mau ya apik? Ini Mas. Aku ki ning ndi muni ngomong ceki. Heeh. Di jeneng mesti ana tegese ana atine. Heeh. Cengklik ini turut penemuku. Pripun? Cengklik kuwi cengkah kuwi ora becik. Cengklik cengkah kuwi ora becik. Atau cengklik kuwi cengkah kliru ora becik. Oh. Kula piyayi cengklik diharapkan selalu guyub rukun. Gandeng jenengan wis ngonceki cengklik, mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo? Kudu tanggung jawab sampe sing disiki kok ya. Oke. Sinom Widodo. Sing saka tembung sing duwe gawe bengi panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besar. Ya ora. Terus Nampa kanugrahan kesehatan rezeki kabujat dan kebahagiaan kula bengi iki tasakuran. cocok. Wiwit Wiwit Mas
nganti punggawa ing desa kabeh do biyantu. Leres. Do. Donone sing ana kanggo nanggap wayang darane iki. Sopo jenenge? Tak gopro kuwi tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangane itu kecer ora lari kok. Ki Cahyo Kuntadi. Do yang terakhir do nunggu tekone garek saka Semarang. Maksa katut awakmu kuwi. Wonge takon iki aja sing anu Mas, aja sing epek-epek. Takon iki sing rada abot. Saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran yo apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone bareng tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Ta kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Suparno kuwi piyayi sing tebal imane. Titiane wong sing tebal imane selalu bersyukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rezeki, nikmat diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Nek yen wong sing tipis imane kuwi titiane yo bakal. Titiane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sing lenggane ngarepe akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Ewa ini sah, sahnya kalau diketahui oleh orang banyak, syukuran yo ini masih ngerti akeh. Diketahui disaksikan, kurang abdo kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi do melek bengi tirakat miras-mirus. Akhiran anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki, harus tetap meminta padanya, tidak boleh pada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Iki apa tuh Mas? Iki nerjemahke nganti ora bener. Ora itu tambahan lho Mas. Jadi ngene bisa njaluk tambahan ora. Oke. Ayo kudu cerdas. Sugih sanak sugih sedulur mulo gawe sing bantu yo akeh. Cocok. Mar. Marke margo kenceng anggone nyambut gawe lan donga rezekine yo lintu. Nonton wayang hobine. Iya. Pak Marno tasakuran lokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi. Apa jenenge? Suyatmi. Iki Sugih Srawung ning sing dipilih yo jenenge Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Ya, mau dia angel iki. Ya kowe ora ngerti lho. Yati sapa to jane? Yati ora dikowe. Kuwi mau main aku teh ora. Penjabaran dari Yat kuwi. Ayo, lek ora iso duwe baleke, ayo. Yati sapa to Bung Kiat? Kiat rumus jurus. Rumusnya supaya beliau itu bahagia kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kene ya kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah ya kan suyat, ya ora nek kiate, langsung yat apa ngono kuwi. Yat iki saka tembung kiat. Ora iso yat yo yat apa ngono kuwi.
Nah, ngerti toh? Apa saiki? Ya toh, yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Ya, woi. Berarti aku yang kebu iki. Apa Bu? Aku yang yatim piatu. Gerangnya semono kok. Lah dene kowe yo iso jebake dhewe. Ora iki wajibamu terakhir mi. Yatim piatu selalu disatuni mergo kuwi yo dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh wong dawuhe Pak Sumarno saiki wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Sopo nek jenenge Pak Modin sopo? Wis sisa Bareng wis panas kok terus emosi lho ora. ora emosi piye? Ora wis kebon hotel iki aku. Ciri kasih kene ya, Rek. Oh aku pancen sengaja mampir ning pisan subuh hotel. Bungkusnya sing tradisional godhong jati. Tempe ini aku dasarnya seneng tempe ini luar biasa. Wes, ini lho kuwi Mas pedese wae. Aku kok pedes Pak. Lah ciri kasih kiai kene ngono tur tempel iki lek dinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake Pak Gareng. Ya bener, ya lagi bengi aku. Apa? Nyambut gawe ditungoni besan, mantu, anak, nonton kabeh di minggu kuwi. Nonton kabeh. Monggo Pak, besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekaten menika polahe lek duwe-duwe. Beliau tahu apa profesiku. Jadi nompo anakku itu ya sak keluargane sak aku karo bojoku sisa. Beliau tahu bahwa beliau itu menghargai profesi saya. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nah, nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Apa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nuwun foto Pak Dalang. Nggih, ngestaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan bareng kok blaraine kados ngoten kok. Kemarin ketemu mantuku buat jalur tulung sisan. Apa? Kayak orang sepik, kayak dokter orang spesialis itu di keahlian khusus. Apa? Keahliannya cuci darah, jadi kok pengen dong. Aku darah suci kok ngawut ya. Wong senane iki nggih matur Pak Sumarno kula ditimbali niki saged dibus derek-derek kula ingkang wonten niki nggih keresan mantu kula pancen asli sinopun Widodo nggih sabikala niki. Anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? Yo kowe seneng tenan karo jenenge lah Mas Imam. Mas Imam wis, Pak. Aku tak mulai nanti. Ora yen mantuku iki minta Joko. Nek kok karo turu. Kene yo Joko Saron padha. Tak takoni wis